Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Onop ing perpitato nalikani on the summit of the Americas ongkosongo, Bapak Presiden Santoki anggone matur akeh negara-negara sing podo kecopo songko global lan regional instrumen keuangan amarga songko klasifikasi ora jujur. Bapak Presiden Santoki nyuwun kanggo nimbangi sak nyatane bab klasifikasi ora lam nandes ake kang wikatine dening akses nganti financiering konsesi kanggo pembangunan negara-negara lan wilayah-wilayah tataran pasisir sing cendek. Kanggo pinuncul pangawayan owa-owaan musim, peparengan lan kanggo ndutukake masyarakat, wis ono dina Jumat tanggal 10 Juni tahun 2022, database Dondru wis dicumeneng ake. Sistem informasi iki kewajiban dening Kementerian Rumtelko Ordening and Milieu, langsung ke Financiering Inter-American Ontwikkelingsbank T2O. Tujuannya iki kanggo masyarakat bisa gawe data TWTW lan efek-efek tining owa-owaan musim kanggo ngelingake lan rembukan. Desa Godoolo ono daerah Tapanahoni ono ing Sipaliwini bakal disetiani listrik rino lan wengi songko zona energi proyek sing dianyar ake. Songko iku bakal ono rombongan tumati songko fungsionaris-fungsionaris songko Kementerian Natuurlijke Hulpbronnen lan EBS menyang ono ing daerah Godoolo ono tanggal 13 Juni suwene telung dino. Lispeciori, disna Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.